الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أنواع القراءة بحسب الثبوت. Ehadihi anwa'ul kiro'ati bihasa bisubut. Utai kibab nerangno piro-piro warnane kiro'ah. Gila resgih? Yeah. Kiro'ah teng Qur'an atau cara baca Qur'an diteliti atau dianalisis bihasa bisubuti klan milang-milang tetepe kiro'ah atau wujude kiro'ah. Ilam ngertiyo siro anal kiro'ati saat temne piro-piro kiro'at iku anwa'un piro-piro warno. Al awalu te sing pertama iku al mutawatiru iku qiraah utawa bacaan sing berstatus mutawatirah utawa mutawatir. Mutawatiru terkenal banget sehingga enggak mungkin ada penipuan. Mergo yabluhu haddat tawatur. Wawa te mutawatiru ma perkara nakola ingkang mindah utawa kang riwayatno ing mas sapa jamun sekelompok ulama utawa sekelompok menungso sinten mawon atau mriki nggih ulama la yumkinu kang ora mungkin apa tawatu uhum apa cocok-cocokane jamun utawa kong kali konge jamun alal kadzibi utawa alal kisbi ing atase goro an mislihim sanging sepadane jamin ila muntahahu maring tok katoke ikilah ma la wa ghalibul qiraati utawi umume pira-pira qiraatil qur'an iku kadzalika kaya mengkono-mengkono adamu imkanil kisbi atau adamu imkanil tawato alal kisbi. Jika terus nyata nih, misalnya contoh gampang ya, keseharian kita ya, misalnya Amerika. Meskipun kamu tidak melihat Amerika, tapi tidak mungkin masa TV sak monarki ya, orang sak monarki ya, kong kali kong bikin kebohongan bahwa di dunia ini ada negara yang bernama apa? Amerika. Sampai semua cerita itu ya karena ada fakta memang itu ada negara yang bernama apa? Amerika. Begitu juga misalnya hadis juga kira-kira seperti itulah gambaran analoginya seperti itu. Jadi kan enggak mungkin hadis diriwayatkan orang Maroko, Maghriba, diriwayatkan orang Syria, orang Yaman. Kemudian mereka kong kali kong gawe hadis hoax, gawe hadis sing berbau apa? Hoax. Itu enggak mungkin. Itu jenenge riwayat kalau sudah seperti itu disebut hadut tawatur. Napa hadut tawatur. Asani tekan kaping pindho iku al masyhuru iku masyhur. Wawa te al masyhuru ma perkara saha ingkang sapa sanadu sanatema. Tapi walam yablugh lan ora tumeka apa ma darajat tawaturi ing derajate tawatur. Masyhur tapi tidak sampai tawatur. Wawa fakola nyocoki apa ma alkoa ida ing pira-pira kaidah al arabiyata kang bangsa Arab walo biwajin senajan tomo sak coro atau sak wajah. Wawa fakola nyocoki apa ma ahadal masohifi ing salah sijine pira-pira mushaf al usmaniyati kang bangsa Usman walo ikhtimalan senajan to oleh nyocoki umuk mirip-mirip walau ikhtimalan atau walau ikhtimalan senajan to mirip nyocokine iku mok mirip-mirip rodok dipeksa-peksa. Washtahara tabilan masyhur apa ma indal qurai mungguwe ulama-ulama ahli qiraah. Saking masyure falam yaudu mung ora ngitung sapa ulama ul qiraah hu ing hadza utawa hu ing masyhur minal ghalati saking salah wala minasyudzuti lan ora diitung termasuk sangka syad satu nrecel. Wa yukra'u lan den waca apa bihi kelawan ma minal masyhur. Alama ing atase perkara dakaro kang nyebut ing Mashab Ibnul Jazari, Imam Jazari. Wa misalu ten contone masyhur ing perkara ikhtilafat kang beda-beda apa aturuku pira-pira riwayat fi naqlihi ing dalam nukil ma utawa ngriwayatno ma ani sabati sange ulama sapa. Farwa mongko ngriwayatno hu ing ma sapa ba'dur ruwati sebagiane rawi anhum ani sab'ah duna ba'den ora kok rawi sing liya. Wa amsilatu dzalika uta contone mengkono-mengkono kabeh kasiratun akeh. Wa min asyharima. Lan iku setengah sanging terkenal-terkenale perkara sunifa kang den karang apa ma fi dzalika al-qiraat utawa fi anwa'il qiraat. Wa min asyharima at-taisiru ta kitab taisir lidani ke Imam Ad-Dani. Namine lengkapine Abu Amrin Ad-Dani.
wa qasidatus Syatibi lan qasidah Imam Syatibi. Jadi Imam Syatibi teng qiraat bimanzilatin Nawawi fil fiqhi, napa bimanzilatin Nawawi fil fiqhi. Jadi tidak ada ulama modern sab'ah kecuali menukil sang Imam sinten Syatibi. Syatibi sendiri itu nginduk kitab Taisir sing dikarang Abu Amr napa Adan. Wa awiyatun nasri lan kitab awiyatun nasri fil qiraatil asyr wa taqribun nasr. Ilahuma tawi loro-lorone hadal kitab uta hada nil kitaben irupane awiyatun nasr lan taqribun nasr Ibnu Jazari kedue Ibnu Jazari. Asal isu teka kaping telu iku al ahadu riwayat ahadi liwat personal wa wa ahadi iku ma perkara saha kang sapa sanad sanad ma wa khalafa lan yulayani apa ma ahadal masakhifi ing salah sijine biro-biro mushaf al usmani ati kang bangsa Utsman awil arabiyata utawa nyulayani ing basa Arab awalam yastahir utawa ora terkenal apa ma al istiharul mazkur ing terkenal kang kasebut wala ikra ulan ora kena den waca apa bihi ikilah maruya ahadan. Wakot aku dalan teman-teman gawe sopa Tirmizi Imam Tirmizi fi jami idam jami Imam Tirmizi wal hakim ulan garang sopa Imam Hakim fi mustadroki idam mustadroki hakim lidhali kal kiro'ah baban ing sijibam akhroja kang ngetokno sopa Tirmizi lan hakim fi filbab syi'an yang berkoro kasiron kang akeh sohi hal isnati kang sohai isnati mindhali kaiku setengah sang yang mengkono-mengkono ikilah ma akhrojahu mau te perkara akhroja kang ngetone ing masa wal hakim min tariqi Asim al Jahdari an Nabi Bakrah anna Nabi qol muttaqiina ala rofa rifa khudri wa aba qariyah hisan. Dados nak kirae kita kan ala rofrofin khudri wa ab qariyin hisan. Atau mriki riwayate dijamakkan semua napa? Rofa rif dijamakno aba qari gene napa? Dijamakno. Wa akhraja min hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu qara'a fala ta'lamu nafsum ma ukhfi lahum. Nah kira-kira kita kan apa? Fi'il madhi sing mabni majhul napa? Harokatnya sama, bentuknya sama. Ya kalau kita bacanya napa? Fala ta'lamu nafsum ma ukhfi lahum napa? Nah, tapi kalau ini enggak dibentuk fi'il mudhari sing waqi'e lil mutakal lim. Jadi seperti fala ta'lamu nafsum ma ukhfi lahum samping sing setunggal mingkurati ayun mboten mingkurati ayun tapi napa mingkurati ya terus kira ayun niku napa teng jamake fala ta'lamu nafsum ma ukhfi lahum mingkurati ayun wonten sing niku wonten tengene tafsir Munir niku kathah kira sing ahadin wa akhraja An Ibni Abbas radhiyallahu anhu annahu qara'a laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Nah kira kita kan napa min anfusikum. Jadi rasul itu diutus Allah min anfusikum saking jenis sira kabeh. Napa? Jenis sira kabeh. Tapi wonten qiraah sing maos niku min anfusikum saking yang terbaik. Nggih nafis afal tafdhilen napa? Anfas. Kados fadhol dadi napa? Afdol. Afal tafdhil kan ikut wazan afal. Napa? Berarti min a'lamikum saking alim-alime sira kabeh. Teng mriki napa? Min anfusikum saking api-apie sira kabeh. Dadi laqad ja'akum rasulun min anfasikum bi fathil fa. Dados rasul datang ke kamu dan rasul itu dari yang terbaik dari kalian. Nah, kita macane kan apa min anfusikum. Artinya rasul itu jenisnya manusia. Dadi nek sampean jamakno ya gampang ya jenis manusia yang terbaik. Dadi dadi qiraah min anfusikum kalian apa? Min anfasikum. Wa akhraja Aisyah radhiyallahu anha qara'a fa ruhu wa raihan. Dadi boten faruhun, kalau kita bacanya kan apa? Wa ma ing kana minal qurabin terus apa faruhu raihan. Yakni bidomir ra. Napa bidomir ra faruhu wa raihan. Lah niku kategorine ahadits danten boten angsal didamel qiraah mergo sanate sanat napa? Ahadi. Ar-rabi' asyad. Wadah kang aran syad iku mah perkara al-masiha kang rasa apa sanadu sanatema. Wa fi syad lan iku tetep ing dalam syad kutubun di pira-pira kitab mu'alafatun kang den karang. Min dzalika iku setengah saking ikilah qiraatu syad. Qiraatu malaka yaumiddin utawi qiraah malaka yaumiddin. Semua di rumah ana wae enggak pinter dhewe. Dadi macane fi'il madhi. Rabbil alamin ar-rahmanir rahim terus malaka miliki sapa wa ta'ala yaumiddin ing dina pembalasan.
Bisikhotil madi klan sikhoti fi'il madi wa nasbi yaumah lana sopna lafad yaumah. Berarti sebuti malaka nguasai sopa wa ta'ala nguasai yaumatin. Ini bisikhotil madi berarti apa? Ya malaka. Terus wa nasbi yaumah. Berarti yaumah dinasabno dados dorof itu dati mapul apa? Beh. Ya itu ya gak bisa kamu baca kak. Karena termasuk syad riwayat apa? Malaka yaumatin. Wa iya kayu'bad lan kiro'ah iya kayu'bad bibina'ihi klan mabnek nolafad yu'bad lil maf'uri maring maf'uri. Jadi ini barokah kiro'ah syadah ora oleh diwaca lah kebetulan kene ra tau paham dadi ra tau aja mulane goblok barokah napa ora ono barokah koyo goblok iki kiro'ah ora oleh diwaca sing ape maca iku ya sapa wong krungu ora tau napa. Ora oleh wong fatwa anut Ibnu Hazm. Mereka Ibnu Hazm itu termasuk ulama zuhri, jari kiai-kiai sing semangat, jari tonggo-tonggo. Ibnu Hazm sih inten banget. Wong kepikiran anut mohon boh. Boten. Jadi kira-kira asada ya alhamdulillah mamnuul qiraah dan kita itu ora tau kru. Kru. Jadi sepenak wis ora oleh gak iso. Mulane kula bola-bali ngomong wong alim mek wong bodho iku padha. Wong alim ora maca mergo ngerti nek iku ora oleh. Wong bodho ora maca mergo ora ro. Dadi kesimpulane iku bodho. Amin. Wong nek salim akhire ngakoni paling top Allah. Akhire muni wallahu Allah. Wong bodho ngertak kira iso yo muni. Dadi alhamdulillah dadi kita ini banyak kesamaan antara wong bodho mek wong napa pinter. Padhone meneh wong bodho nek lesu yo mangan, wong alim yo. Wong bodho diamuk bojone goblok, wong alim diamuk bojone dadi goblok wis padha wae dadi padha kabeh. Dadi alhamdulillah banyak kesamaan ben wong utawadu napa? Ben wong napa? Utawadu. Dadi Fir'aun Namrud tu nak ra mangan yo lesu. Dadi yo wis padha wae, padha mek kowe nak gak mangan yo. Dadi ben ana kembarane. Lah iki kula terangno nggih ngeten nggih. Kita-kita yang nekuni tafsir, kita ulang lagi. Kita-kita yang nekuni tafsir, niku manjen banyak problem. Problemnya itu kalau meng-ACC, mengiyakan qiraah syadzah, itu hanya fil qiraah. Hanya apa? Artinya itu tidak boleh kamu pakai ngimami, tidak boleh kamu pakai darusan di masjid. Paham ya? Tapi kita butuh itu untuk tafsir. Ya saya ulang lagi, kita butuh itu untuk tafsir. Karena kalau nuruti qiraah masyhurah, mutawatirah, itu resikonya juga kadang cara tafsir itu tidak bisa. Misalnya faqta'u aydiyahuma wasariku wasarikatu faqta'u aydiyahuma, suruh motong tangannya. Aydiyah itu jamak. Berarti zahiri ayat itu ya kanan kiri dipotong semua. Nah barokahnya ada qiraah syadzah. Meskipun Quran ini seorang lagi enggak boleh dibaca. Tapi ada qiraah syadzah yang diriwayatkan Abdul bin Mas'ud, faqta'u ay manahuma, disuruh motong tangan kanan. Sehingga akhirnya kita tahu kalau maling pertama itu dipotong tangan kanan. Jadi kita enggak boleh baca faqta'u ay manahuma, saya ulang lagi paham ya. Tapi kita pastikan itu makna aydiyahuma, karena kalau kamu maknani pakai aydiyahuma berarti potong tangan kanan dan kiri atau boleh kiri. Padahal di beberapa sanad harus kanan. Nah, jadi kita tidak pakai qiraah untuk darusan aymanahuma, tapi kita pakai maknanya. Apa kita pakai apa? Maknanya. Iku jenenge qiraah syadzah itu enggak boleh untuk qiraah, tapi untuk tafsir atau untuk mak. Dan itu banyak. Banyak sekali, ra terima banyak, kategorinya banyak sekali, bukan banyak. Ya sudah memang itu resiko. Nah terus akhirnya ada yang menduga. Menduga itu begini. Maksud sahabat salah ngeriwayat no Quran. Muridnya yang salah. Jadi kadang sahabat itu ya kayak kiai ngendikan, terus nyelipi ngendikan nopo. Nah pas nyelipan nopo itu mestinya itu tafsir. Terus dikira itu bagian dari Quran. Misalnya begini. Kayak orang Kudus yang terkenal ini Gus Jigang. Aku ya roh Jigang nopo. Bos. Bagus. Karena saya ngelek. Karena kayak ngaji nganggur.
utawa dagang terus tapi ora tau apa ngaji. Iku kan ngepek-ngepek awake dhewe. Kaya Kang Ali ngaji ora iso dagang. Ayo. Terus ana sing yo dagang lali ngaji. Ana yo ngaji dagang raine. Ya tapi ora apa-apa jenenge jargon yo sing apik iso. Ya bagus prilakune napa? Bagus prilakune, bagus ngajine. Nah, kalau beri contoh lagi, dagang itu kan boleh, kayak orang Kudus, Mbah Sunan Kudus itu suka dagang. Tapi dagang boleh itu kan kayak dirasa itu enggak nyaman. Mosok kaji mbek dagangan rokok. Dulu kan usum, orang-orang tertentu ngakali wong desa-desa, kopernya dititipi rokok, jamu, kok bendok pekah itu dagang. Dititipi seneng, rupangsane ibadah nulung konco, bareng ngertiin kalau didagang itu serodok misoh. Ya rodok misah ku sing rodok saleh, sing ora saleh banget ya jan misah no. Ya woi, kathah cerita men. Wis masyhur. Nah, sing saya enggak mau dagang juga sok-sokan suci, sebetulnya itu boleh. Karena orang-orang Yaman dulu itu enggak bisa bayangkan haji ngentekno duit Indo, nak kaji yo mbek dagang. Misalnya koyo kowe pedagang. Kan bayangno seneng kan misalnya haji entek 40 juta, sebuah etang itu ngembek kulaan apa? Rokok, ngembek kulaan asal gak ngobong kiswah Ka'bah. Wis sebuah etang ngembek dagangan rokok, jamu, bopil kuat ngono wis. Mbok kadal Arab wis pokoke ngono. Tengok kowe kok kene nggawa gingseng, kok kono nggawa kadal apa? Arab misalnya. Kadal Mesir ya? Mesir. Dipancing kok kenel ya berarti. Ya pelaku kabeh serai-rai gak meyakinkan ya. Pelaku ora terinspirasi. Sisa ya rai-rai kadal yo ora kawur. Nah kan oleh. Tapi rasane kon kaji ku sak umur pisan kok ambek apa? Dagangan yo ora lucu kan misale terus. Walhasil orang Yaman itu dulu tanya ya Rasulullah kira-kira ngono lah. Kita-kita ini bisa haji kalau sambil dagang. Ya Islam karena enggak pernah mengarang barang baik dan niatnya juga baik. Ya akhirnya turun ayat laisa alaikum junahun anta batahu fadlam mir rabbikum. Cara kula ayat itu luar biasanya luar biasa itu. Kamu tidak apa-apa mencari dagang atau mencari fadl, mencari anugerah Allah taala. Nak cara cangkem elek pertanyaannya kan wis suwi nak dagang enggak apa-apa. Jadi ayat itu andekan tidak konteks fi mawasimil haji itu orang mesti tanya. Dari dulu kan memang dagang itu boleh, kenapa dibicarakan lagi? Laisa alaikum junahun anta batahu. Nah, ternyata Ibnu kira-kira ngono cara pikirane Abbas. Kowe ora tau ngalim, mulane ora tau merasakno dadi Ibnu Abbas. Ibnu Abbas iku mulang santrine koyo kowe iku ngerti lah iki piye kok ana pengumuman dagang enggak apa-apa. Mulai dulu kan ya enggak apa-apa menyatakan ana gusjigang kan berarti kan enggak apa-apa. Nah, tapi sing dadi pertanyaan mosok kaji pisan wae kok. Nah, akhirnya Ibnu Abbas spontan muni fi mawasimil hajj. Laisa alaikum junahun anta bitaghu fadlam mir rabbikum fi mawasimil hajj. Lah murid sing gloyor-gloyor iki Hamdani, Hamdan barak iki, Kang Ali sing ngarepku terus ditulis. Lah dhisik kan gak ana cetakan Quran Kudus, Quran Kemenak. Dadi Qurane wong kan nulis dhewe-dhewe. Terus Kang Ali digawe ning pejobo, hamten terus dadi aliran kan. Akhirnya bar kono setoran mir rabbikum fadlam laisa alaikum junahun antabutu fadlam. Nah, terus muridnya kan mandek. Goblok terus no fi mawasimil khat. Lah kira-kira ngono. Lah akhirnya iki jenenge mudallas ini. Dong dan. Faham ya? Ya kira-kira ngono. Jadi makanya terus ngendikane ulama-ulama kok Imam Suyuti nak ana riwayat syadzah itu tidak mengganggu mutawatir Quran iku mergo salah murid wong tafsir kok di lebokno. Kayak santri sing goblok dhisik lho, kiyaine maknane apa bar iku kiyaine waduh iki apa makna? Ditulis ning kitab iku. Dadi bareng lafate aneh. Waduh iki apa? Nganti mulang ya ngono. Waduh iki maknane apa? Muridnya goblok pisan nganti dadi kiai aja goblok ae. Yo muni ngono, waduh iki anane opo. Ah bareng muridnya mulai kuliah ning Mesir ning Arab, golek kamus gak ono iki piye kok ono. Mulai konangan kan.
nak guru ne rahimahullah itu masalah. Jadi ya misalnya kau ingin nyai latihan terus nolak fatwa aneh itu kan yuk. Iya wah, kan spontan kan panik waduh ya apa. Pemenah ki nyai saiki nyai latihane di syuting delok wong akeh puane kan dadi goblok. Ya kan. Angel kan ya dadi ilmu pas-pasane diantem. Nah. Saya ulang lagi ya. Jadi problemnya orang alim itu pasti ada dan untuk solusi itu kadang-kadang harus ngendikan. Nah, ngendikan ini yang sebetulnya tidak Quran oleh muridnya dikira Quran. Ya enggak mau. Kalau laisa alaikum junahun anta butahu fadlam mir rabbikum, itu kan normal. Napa? Ngerti kan normalnya? Ya normal kan mulai dulu Islam kan enggak pernah melarang dagang. Paham ya? Tapi asbabi nuzul itu memang orang Yaman bohong. Mergo ning riwayat itu pancen ora wong Kudus riwayat itu. Riwayat itu wong Yaman bohong ditakok. Kok ya Rasulullah kita ini bisa haji kalau sambil dagang. Kok ya rada abot kelangan duit 40 juta ora pati balik kan ya ana wong perhitungan ngono ya. Utawa ana wong goblok haji ora paham ora dititipi rokok kan ya eman dadi akhirnya. Ya wong akeh apa. Nah terus akhirnya iku oleh mbek Rasulullah oleh pancen barang apik oleh Islam pasti boleh. Nah Ibnu Abbas mau cerita itu spontan ngendikan fi mawasimil had. Nah terus muridnya sing gloyor-gloyor mau sing rondo mau le error mau ngaji wae utang jatuh tempo baru ngaji bar jamuk bojone kan terus rondo goblok tulis saya kesowen gak mikir ini mestine kan takok ya Ibnu Abbas niku tafsir nawa Quran sing jelas jenengan kan mestine wani takok ngono to piye lah pokoknya. Nah akhirnya terus seakan-akan itu riwayat ya saya ulang lagi seakan-akan itu. Di waktu gale Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya menungso, maksudnya sahabat alim ya menungso. Rasulullah itu kan suwayang mbek Said Hasan, Said Husain. Saking sayange iku anggere ape sare, dua beliau ape sare digendong terus gamane cara Jawa iku uizukuma. Nek kowe tak jalukno reksonan mbek Allah karo muawidate. Terus maca kula a'udzu birabbil falaq. Abdullah bin Mas'ud nyuwun sewu ya menungso. Ya zaman iku dekne pikirane iku ra Quran iku donga tolak bala. Zaman iku lho tapi mergo ditakoki niku Quran. Ora roh ku nabi maca iku nak pas ndongani Sayyid Hasan Husain. Iku jimat iku ijazah iku gamane. Terus misalnya terus sampe Hamdani iki dilebokno kitab mujarobat, dilebokno nek iku jimat. Repot kan? Buareng sahabat liya ngomplen Ibnu iku mono Quran, cuma kena dinggo. Nah, terus akhire lah kaya ngene iku lho, dadi tau debat kusir, Abdul Nasir sampe kanca-kanca tau debat kusir. Dong ya? Ya mungkin nae. Ya kan ya ribet. Ya kaya kowe lho misale kowe goblok, sing mulang ya goblok sono kiai yo ati-ati ku jarene ati-ati ku bagian saka pinter, ku yo kliru kowe. Mbah Mun nate cerita kulo, aku tau dilore wong ngaji kok guyon wae, ngaji ku ora usah guyon. Jare Mbah Mun jawabe lucu. Ngaji nak rapati, soalnya guyon piye roh kitab wis wedi. Dadi ngaji kok nganti guyon berarti wis nguasai medan apa? Kowe latihan nyupir iso guyon gak, Jo? Kowe nak nyupir wis sawi. Faham? Berarti sing guyon beres sing guyon kira-kira mutu di kira-kira. Cara nguasai medane yo. Sing guyon. Nak nganggo ilmu iku. Lah tapi akhirnya jare pamun sing goblok lae mbok guyon bendarane pinter. Perkara kan apa? Ya repot. Kayak wong latihan omah-omah, pertama jamuk bojo ora wedi nek karo. Nek wis suwi tenang ae. Gak ngefek apa? Ujine ngamuk wis turu. Kok nak dewek efek. Tinggal ngopi. Iki tanteni struke ra struk-struk. Gak wis ra ngefek. Ana wong gamuk bojone terus struk. Zaman gak ana kan sing suwi-suwi. Nak ngantenane ya berobat tenan.
Nah, ilmu itu kira-kira seperti itu. Konteks apa itu punya pengaruh besar. Nggih, konteks apa itu melane wong saleh iku kudu mbok dukung. Ora ngarah keliru wong saleh. Ya soal kadang kepleset yo manungsa, tapi wong saleh ora ngarah keliru. Mane Nabi nak muji wong saleh sundul langit. Misalnya ngaten, Nabi nate muji wong saleh sing nak guyu ku rada uraan. Nabi nyebut inna min khiyari ummati fi ma nabbaani al malaul a'la. Kulo napal hadis ini. Teng Ihya wonten teng Khilyatul Auliya wonten. Inna min khiyari ummati fi ma nabbaani al malaul a'la. Kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Dadi sok mban umatku sing pilihan-pilihan, sing top-top, sing wali-wali nak guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Misalnya kalau ngaji ini tidak untuk apa? Dua orang penghormatan di sini, paling dicutup, diwolak-walik, malah ngel-ngelong wong. Tapi nak kita guyu kan malaikat ya seneng. Bahak iku ridho, bek mulang sunai rasul, seneng mulang kitab Sayyid Muhammad, seneng. Misalnya aku ngaji semeneng. Jadi ngaji ku kurang ongkos, tapi ribet. Tapi nak kita ceria kan kuih ramikir nasibku. Akhirnya ya ora mbok pikir tenang. Ya Bim, gak masalah ya. Wis keramat ora mikir ya ora masalah. Dadi kiai ku sing ceria, ben santrine ora mikir apa. Lah misale ki kiai wis meneng astagfirullah, mugi-mugi kula selamat. Ngaji geng sedilu astagfirullah, mugi-mugi kula selamat. Jare santri sing biasa utang jatuh tempo tapi. Kan orang akan berpikir sesuai cara dia ngalami apa kan? Nak sing biasa damuk bojone berdamuk ta piye kok mulai. Orang akan menafsirkan tapi nak kiyene guyon ceria kan aman apa? Aman. Ya akhirnya ra dipikir tenan ya alhamdulillah. Dipikir pangeran. Terus mulane wong salat yo kudu seneng. Mulane Nabi ngendikan wa qurratu aini salat. Salat yo kudu seneng. Kumpul Habib ya kudu seneng, kumpul Kiai seneng. Jadi wong ben roh nak kumpul Habib barokah, kumpul Kiai barokah. Ora yang kumpul Kiai, kumpul Habib gak prospek, gak seneng. Nak kumpul wong sugih seneng. Ayo ya ribet. Mulane kula buktekno kula kumpul jenengan seneng Buya kuwi. Aku ya ora roh prospekmu piye ya ora roh. Tapi Allah Taala iku ngutus kowe nak kawulaku tenan ku seneng mbek kawulaku sing ngaji. Wa inna wa taala yubahi bikum malaikata pangerane buang gak. Jadi makhluk kaya kowe diduk-duk no pangeran ning malaikat. Malaikat kan gak tahu ngaji kowe et asas ya. Gak tahu blas etkon mah ora tahu, ora tahu. Malaikat Israel pegane nyuwak putih nyawa. Malaikat malaikat wis ra kober menjogo neraka wis. Lah sing ngaji ya santri. Lha kok Allah Taala nak ngendikan delok umate Muhammad, umate kekasih kudu ngaji. Bakas nopo Gusti? Bakas keagunganku. Bakas hukum-hukumku. Lah ibate napa Gusti? Iku ora roh aku. Kowe akeh tunggale nyembahku, kowe ora swarga neraka ora. Iku ora roh aku. Oleh semangat nyembahku koyo ngono. Dane ana roh. Akhire malaikat diluke mergo di. Lah kuwi jenenge inna wa yubahi bikum malaikat. Apa iku bangga mbek kowe? Delok wong sing njaluk swarga aku. Wahal rauni apa roh aku? Wahal rauni jannah apa roh swarga? Mboten lho kondang ora roh wae. Semangat coba so, menawa pertanyaane muga-muga terus jek iku paham to ora bodene ora paham semangat iku ya ribet dadi terus ndok ngono ya ribet gak ning riwayat ora ono ngono tapi iku bagian dari keanehan lho koyo aku guyu paham kan normal sing ora paham yo iku yubahi bikum malaikat bangga malaikat pangeran bangga-bangga. Wong sugih guyu wajar kan? Pejabat guyu. Iki dhuwit ra duwe. Mulai ora disambut sing wedok ngaji senenge ra karo. Alhamdulillah. Kok malaikat yo rada ruwet, kadang-kadang malaikat yo rada ruwet, tapi mboten malaikat sing akabirul malaikat, sing malaikat biasa kadang yo ruwet. Sing mboten akabirul malaikat, tak ulang lagi yang tidak akabirul malaikat yang kelas-kelasan ana papan atas. Hamalatul arsy malaikat papan terus bariku sapa-sapa ketuane malaikat Jibril sono malaikat awamul malaika. Nah awamul malaika iki sing rodok drengki mbek kowe. Lho kula mboten guyon iki dawuh Imam Qurtubi, malaikat sing awam iki sing protes ketika ataj alu fiha mayufsitu fiha sikutima. Nak malaikat iku mboten Jibril mboten Mikail sing takok iku awamul malaika. Kok santri sing doyan duwe sing ra jelas lha iku awamu santri.
ora aku, misalnya ono ono kritik Suwantri saiki kelakuane ngene iku ora aku ora mlebu sing mlebu ya sing ngene-ngene ngono. Wah saiki kiai saiki kedonyan iku aku ora mlebu sing ngene-ngene iku. Dadi kabeh ku ana aturane napa? Da ya wa iz qala rabbuka lil malaikati inni la terus sing protes atas aliku hum awamul malaikah la akabiruhum iku malaikat awam. Gak mungkin iku Jibril. Malaikat Jibril dua etika, gak mungkin Allah gaya keputusan mensomasi. Lu kan protes kan? Akhirnya Mbak Pangeran, wow, cara saya ini digarap nih. Dites, ini jenisnya sopo. Ya raro, gak tau kenal Hamdani, tiba-tiba ini jenisnya sopo. Ya raro kan? Ini mejobo, ini kudus kan? Ditakoi Mbak Pangeran, ambiuni, biasmai. Ya raro, ini gosigang, ini jenang, ini kan ya raro malaikat. Ya raro makan jenang, takoi itu jenisnya sopo. Ya raro iso. Akhirnya bareng Raiso ngakoni Gusti Subhanaka la ilma lana illa. Manusa pinter, pegaweane ge jenang, pegaweane seneng duit. Takok iku bos duit, ngerti. Iku opo ATM, wah. Wes pinter jar manusa bangsa ngono niku wis. Malaikat kan gak tau nyekel ATM, takok iki pangeran iki opo? Mboten ngertos, iki opo? Lah nak Mikael yo ngerti senajan ora nyekel kan dekne sing berurusan rezeki. Mboten iki mboten guyon, kulo tenan. Dadi sing protes iku awamul malaika. Lah iku juga sing protes misalnya ngaji ngene iki terus ana wong ora paham, golek Hamdani ape nake mlebu. Ah, mlebu ora paham mau golek kancane ra niat ngaji. Ketika Allah Taala nggih maklumat, sing ngaji bar Jumatan ning damaran kei rahmat kabeh. Sing protes yo malaikat sing jenis iki. Inna fihim rajulan khata. Iku ana wong sing tukang salah Gusti. Rono iku ora niat ngaji, golek kancane. Mosok keduman. Gak trimo. Lah iki ora kabirul malaikat, tak jamin. Nek kabirul malaikat iku terpelajar maksudku iku oh rahmate pangeran jembar entuk ora laben. Dunya aku ora kalong wis pokoke walhasil iku. Los. Ribet. Tapi malaikat sing jenis iki iku protes. Nah, akhirnya bi Allah dijawab humul qaum la yasqa bihim jalisu. Gak tetep tok kabeh. Wong-wong ngaji iku kaum sing wong sing katut melok iku wis mesti entuk. Wis niate golek sandal lah. Maksudnya golek merek sing apik pe ditiru ora pe dicok. Cek suudzone. Mosok jare Gus Pak golek sandal apik nyolong sing muni apik nyolong iku sapa? Suudzur kok profesi. Tapi aku tetep lha ya malaikat ya ana sing jenis ngene iki komplain apa tenane Gusti mosok mosak mosok wae lha iku ora akabirul malaika dadi sing protes enak klorian kan tersiksa wong malaikat tu terkenal rawani pengiran ya ana malaikat muni atas alu piye iki malaikat jenis piye to ya berhubung kula ya kecelok wong alim ya tak goleki dan tersiksa tak goleki ning kitab-kitab akhirnya ketemu. Sampean kan gak tau tersiksa. Wis tenang. Paling takok, iki kasihat opo? Rusak Quran kena sampean ku baca. Ora tau tersiksa makna langsung takok opo? Kulo sering ditamu ngono. Gus ijazah, Gus. Jase mbahmu. Tapi alhamdulillah barokah aku ngomong ngamuk saiki ora ono sing njaluk opo? Ijazah. Oh kiai pada ana dukun enak. Lah iya kan sakjane kan aku ya mau njupuk jope wong. Kayak aku kan wis kiai keramat apa apa luweh-luweh. Mosok ana kiai dukun tak saingi kan yo. Wis pepen dan jatah aku. Meskipun saya dukono curiga, wah kiah mari jembar rezeki bareng wonge plengan. Kenapa plengan? Lah jenengan kok melarat. Wong njaluk ijazah yo kadang kurang ajar. Lho tenan kula nanti maca kitab. Cerita tentang kitab ini kisah nyata. Ana wong njaluk ijazah, tolak bala. Wong sing maca iki ra ngarah kena bala. Dijazah ini ceritane Sayyid Muhammad tentang kitab Sayyid Muhammad. Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim masyaul hafizun nabi masyaallah kana malam masa lam yakun wala haula wala quwwata hafal ya hafal ini ayo Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu
Lantar pular silazim, masya Allah, karena malam esa. Tapi aku nuala khola wala kuwata illa billahi lalazim. Terus alamu anna wuha ala kulli syai'in qadir wa anna wuha kota hata bi kulli syai'in ilma. Terus Allahumma inna a'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dhabatin anta akhidun bin nasiyat ya inna rabbi ala siratim. Santri ising ijazah iki ya rada kurang ajar. Ibu santri bawa ngapa mesti pokoke bangsa ngono iku. Kok ditu mbahmu ora ngono. Santri ku plengaan mergo ngerti kiai niku pincang. Bar tiba dadi njal ijazah ora muni kok biltu iku nglirik. Ini aku kiai dia aku luka, sikile aku luka kayak bertiba, berkepleset. Bat ini, lah anak aku hafidhah Nabi Allah, apa jangan ngalami ngono aku. Jadi aku harus sadar ngejajah ijal buriski. Mesti uang aku pelengahan. Kok gak ada alpat? Ya ada ninja. Kok anak-anak yang mesti surat tagihan? Wah kan orang ngandel. Tawaduk. Singkat cerita aku, si siapa? Ya, kiai ini ngerti nak. Lawa kau melengak. Akhirnya uangnya jujur ni aku. Ya, kalau kau kepikiran, aku cari ijazah. Tolak balak kok jiran Dewi bar kepleset. Sampai kiai aku jauh lucu. Dia yang lali motor. Iya, lala. Dia yang aku lali. Akhirnya, gimpun nawaitan. Akhirnya terkonfirmasi, nama. Oh, nak cerita. Ya lah kadang ijazah ngono iku. Lah misale terus Hamdani terus ijazah ilmu laduni. Mesti wong laduni nene ngendi. Lah jogeman zaman dadi kiye dadi ijazah laduni jalbur rezeki aja. Wong koyo kliru-kliru dhuwit ra duwe ijazah ya sabar kan karwan iso nglakoni apa? Karwan iso napa? Kulo niku di kanca. Ini kisah nyata. Kanca kula biasane nak dolan tengen kula niku ya bodo tanggal 10 ta. Mergo dekne kiai. Suatu saat dolan nggon kula tanggal 2 Sawal kan gak lazim kanca padha kiai niku dolan 2 Sawal bene kan bukaane kiai kan sampe piro? Bodo kupat ya. Kiai sedengan kiai koyo kula ya sak wulan misale kan ngono kan ono. Ngono iki ono klasifikasine. Aduh. Nak kiai desa wis dina bar ta. Pak sak kowe kurang piro? Setengah. Nak kitab ning kene pira? Seminggu. Lah iku lho teng narukan tak syariatno, wis dino bar kudu. Ruwet. Lho kula sering bodo hari pertama bar dhuhur moro sawah. Ana wong ngarit-arit bodo, pokoke sing biasa ngarit syariatno bar dhuhur wis ngarit. Ben wong roh nak, bodo ora penting, sing penting ku kiai-kiai mergo duwe santri kuwi wong awam wis nikmati awammu. Nggih Gus cocok. Aduh dino kowe melok bodo bareng lha opo? Walhasil itu dolan iku tanggal 2. Mau apa cerita? Ndikne yo kiai kurang pegawean, tanggal 1 Sawal iku ndikne yo kiai nek sak umur kula menjen kanca kula teng sarang cerita. Walhasil itu manso ma Ramadan summa atba'hu sitan min Syawal fa ka'anna ma shomat dahra kula. Wes khotbah ya mesti ana sing masuk to dan mas yo kiai pahpo ya mesti ana sing masuk kan. Walhasil ana wong 10 lugu tanggal 2 iku poso. Utun wong iku. Soan kiai ini pas rokokan. Protes, Bek. Getun iki kula anut jenengan. Dibule jenengan ra kena ditut. Was den eleng langsung sore ning gonku. Kapok aku dalil iku. Lah kok yo goblok lah opo dalil ngono barang iku lah opo. Ana sing masuk wong sepuh mau lho. Boso iya. Suarang sowan kene pas rokok anjir getun kula iki poso. Lah kok getun sepundi? Kula anut jenengan jule jenengan gak. Lan kula mulai ngiyai nganti saiki ra tau. Nerangno fadile poso Senin Kamis wis ra tau. Bahaya iku. Wah, kena santri elek-elek ngene iki ya. Komplain ribet to. Santri yo kadang nyun sewu yo rada kurang ajar dadi delok kok kiai iso nglakoni ta ora. Wah, bariku dek nak kuwapok. Saya kira dalil di delok sih, song lakoni ora. Akhirnya mendalil, kuabe nabi ku perilaku ni kau umumnya bang, masih gampang-gampang bae dan apa padune rai sobo. Ada nabi ratau kau umumnya bang, mesti spesial loh. Enak wedin. Ya, jadi tak balik ini. Jadi neng dinggon resiko santri ku tinggi. Ya mau, murid-murid Ibnu Abbas tidak semua ni ku kelas A.
Tiono sing nulis. Lah dulu itu kan tidak ada mushaf cetakan Kudus, Kemenang, cetakan UII atau cetakan-cetakan itu. Setiap naskah ditulis sendiri-sendiri. Mulane Imam Syafi'i iku ora duwe kitab asline, nggih, rungono. Imam Syafi'i mboten gadah kitab. Muk gadah kitab jeneng Al-Imla. Al-Imla iku sing akhire dadi kitab om, dadi Risalatu Syafi'i kabeh iku muk Amla alena Syafi'i ukadha. Amla iku ngemlakno. Mulane riyen zaman-zaman sekolah teng Kutsia, teng TBS napa teng pundi lah. Iku dhisik ana pelajaran apa? Imla. Dan kowe latihan nulis. Lah dhisik iku Imam Syafi'i dhewe murid misale iki Imam Buaiti, iku Muzani, iku Robi, murid. Iku sing papan atas. Ana sing murid sing guring-guring gloyor-gloyor sithik. Nah. Untuk gloyor akeh barang ora terima sithik. Lah dadi Dewi Imam Syafi'i itu yo riwayate beda-beda. Kayak takrib pak kitab saubrit, takrib pak kitab cuwili. Orang Fathul Qorib rada gede nang Fathul Qorib takribe. Lu kitab cuwili kok wa fi nuskhatin kadza wa fi ba'din nusah. Ini gara-gara misalnya aku ngomong. Terus ini jenis Kang Ali, jenis Hamdani, jenis Hamdan kan beda-beda. Wabe nulis. Kabe meniko lagus bae, ruwet kan? Bareng aku mati saya iso dikonver. Terus do buka praktek dhewe-dhewe. Ono mbejopo, ono sing ning prapatan. Ono sing ning jembatan, pokoke buka praktek apa ndi sing gelem nyiakno kan. Sene masjid, ya tepak nek sene masjid. Ya iku mulane dhisik naskah itu enggak bisa dihindari, apalagi zaman sahabat. Jadi ketika Abdul bin Abbas ngendikan fi mawasimil haji yo ditulis. Akhirnya apalane santri mau ya asalamualaikum junaqan tab taufat lam rabbikum fi wasimil khats. Wah ribet kan. Lah santri yo kaget. Lho piye kok ana ngono barang ngono kira-kira ngono. Kira-kira gambarane. Akhirnya terkonfirmasi ternyata Ibnu Abbas nerangno tafsir, dekne dikira Quran. Deng ya. Sesuk ya paham. Top top. Yes, wae top. Wah amin boleh pokok top. Lah amin nek sing Arab-Arab donga iki wis ora usah amin. Ya jadi benar-benar ngerti. Lah hadis-hadis Nabi nggih ngoten. Dawe kiai nggih ngoten. Al-Khamis al-Maudhu ka qiraatul Khuzai. Sumalah maudhu sakana ana. Suma karwana kena dinggo. Suma hunaka mongko nuli ing dalem kono-kono panggonan naun te werna hadisun ka ke-6. Yasbahu kang nyerupane apa naun hadis al-Mudrat ing hadis Mudrat min macane boten mudarat tapi mudrat. Mergo minal idrat ngene kitab-kitab Sayyid Muhammad. Wa wa utaiki kuma perkara zida kang ditawan mbah no apa mah fil qiraat ing dalam qiraat tapi ala wajib tafsiri ing ngatasé demi tafsir. Ka qiraati sabna bi waqas walahu akhun au ukhtun ditambahi min ummin mergo sing min dzawil furud iku akhun ukhtun min ummin. Paham ya? Tapi sebetulnya di Quran kan ndak ada walahu akhun au ukhtun boten nenten min ummin. Lah to sinten saat bin Abi Waqqas oleh maca ditambahi min. Nah itu sebetulnya tidak Quran tapi tafsir jin apa idrot idrot itu memasukkan menyelipkan. Nah darani darjun idrot itu nglebokno. Paham nggih nyisipno atau dilebokno. Nah tapi masalahnya kan santri akeh terus ra ono cetakan baku. Kalau sekarang kan mbok kiai salah mbakan saiki kira ae salah lah iku ora dadi Quran. Barokae master. Nggih barokae napa? Misalnya kan terus di master kan, nah akhirnya wati ini ku falahum ajrun ghairu mamnun. Mbok imam masjid muni watawaso bil haqi watawaso bisabr. Yus tetep ae ora ngandel mergo iku. Induke ora ngono. Lah aku bolak-balik ah. Ngarepe iku idza samsu kuwirat. Ujug-ujug kok fa idza ja'ati sokho. Iki kakek iki ora ngandel kan ngerti. Mbah iki wae tomatul kubro apa wae kan ono fa idza tomatul kubro ono fa idza ja'atis. Wadi soko dipindah ning tomatil kubro to kan yo ribet. Dadi dase idza samaun sakot ujug-ujug wa sahibati wa akhi wa bani. Ya ma ya firu maru min akhi wa ummi. Ngarepe ngono kok gurine. Lah iku saiki ku aman, mergo dianggap imame gliyeng ngono. Dadi nek dhisik ku gak aman apa? Karena terus ditulis. Wah iki kok anyar. Saiki ku mbok kiyaine pe glier wis aman apa? Aku sering gak makmum ning din. Ya contohnya aja ning Kudus, ning Kudus kan ahli Quran gak contohnya ning daerah-daerah kan sumring. Suwati ini wasi itu nanti ilal ladina amu wa tawasau bil haqqi. Malah nak teng daerah kula ini kisah nyata ana dua hafid. Ya rada kurang penggawean dua hafid ini.
jelas kurang pegawaian. Roh nak imame ku kapasitasnya pas-pasan. Misalnya Sa'am Dhani kan pas. Jumatan itu kan disaksikan orang banyak kan. Ini masjid gede. Wah engkek moco idha sama'un. Sengangel idha samsuk wirot. Kan bulat itu. Idha samsuk ya jajan. Pakai 1 juta nah bener yakin. Bener kan? 1 juta ini malah mergawe perang dino. Idha samsuk apa? Wirot. Idha nujumung. Terus. Jare caloro iki bar takbir Jumatan. Ditani lengkok terus meluntir. Mosok. Dadi wong loro ya ora mengganggu Jumatan. Akhire ora takbir sik. Tenan tok tengah meluntir. Lho tenan tok meluntir. Yo kan ana panike bareng kan sadar di mik disaksine wong akeh. Makmume kadang ana pernah guru, pernah sepuh. Lho ngimami itu kan yo kan gak mungkin ning daerah gak ana sing luwih apa? Sepuh utawa luwih alim utawa luwih berjasa wis panik. Kowe ngimami ngarepe wong sing ngutangi kowe wae nages. Utawa mejite pinggir rumahmu. Kowe ape khotbah bojomu krungu wis panik kan. Mergo ana wong sing roh elekmu kan. Dadi wong sing apik mbek bojo mbek keluarga. Lah iku saiki alhamdulillah barokah ana master itu enggak akan jadi apa-apa. Tapi kalau dulu karena enggak ada napa master itu ditulis kan hamdan. Paham enggak ngali? Lah akhire mau walahu akhun au ukhtun min ummin ditulis. Lah saiki enggak iso mbok kowe nambahi min ummin mbok wong mesti ngerti nek iku tafsir. Jadi saiki alhamdulillah baru kayak master nak imam meluntir cek mulus opo wis gak ngefek napa? Gak ngefek. Lah misale surat mukminun dhewe ya. Iku kan ping pira sing kembarane misale di surat apa sing ala salati mukhafidun bulan wale ini misale Yasin men khamidun balikna wa ida jami latina utane cek khamidun nah paling sing guri mok gremeng bare kapan bolak-balik Yasin sing terkenal ngono sing balik khamidun pirang-pirang ya kan tapi baru kayak master ngefek liru itu enggak apa-apa. Dianggap kaya ini rondok, nuai maksudnya, makan pikiran, wah. Wakiro atubni abbasin laisa alikum junahun antab tahu fadlam mirrobikum ditambahi fi mawasimil haj ing dalam musim haji. Akhro jangan tahu nahe ing ikilah riwayat sopal Bukhari Imam Bukhari. Wakiro atubni zubair wal takum mingkum umatu yatu na'ilal khairi wa ya'muru nabil ma'ruf wa yanho na'anil ditambahi wa yasta'yu nabilah alama asoba. Mesti kan spontan wali ya. Kowe bayangno misale kowe dadi wali. Wali itu kan gak seneng nak ana wong iku ngandalo ikhtiare. Tak baleni meneh. Wong nak wali mesti ora kepengin wong ngandalo napa? Ikhtiare. Akhire bar ngandani, "Cung kowe udah di umat sing apik." Apik iku piye? Yatuna lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil. Mungkin ya, mungkin iki cerita. Spontane wali ya, tapi kabeh iku yastaiyununa billah. Misale sebetulnya itu kan gawe etika. Kowe ikhtiar ya ikhtiar, tapi aja lali jaluk pertolongane. Lah kan bahasa Arab kan basa Jawa kan enak. Bar maca Quran terus nerangnone basa Jawa. Dadi ra ngarah Quran. Ngono. Oh, iya. Lah tapi iku padha wong Arabe. Akhire diterusno, wa istaiununa billah ala ma. Ah murid sing goyor-goyor kan tulis. Dong ya kira-kira dadi kowe aja takok. Maca Quran iso dicampuri ngene iki. Kandanan kok angel temen. Mungkin sing sinau takokno. Dong ya kira-kira konstruksine ngono. Nah, anake kan Jawa misale wenhona anil mungkari terus ngene kan. Ya tapi cung ya aja lali njaluk pertolongan Allah. Kan kayak ngarah dadi Quran basa Jawa jekek. Tapi masalah iki kan diwaca ning Arab. Terus dekne spontan. Nambahi bahasa. Dong ya. Meri lho Beb, sandar meri lho Beb. Meri lho, awar kok. Mboten meri lho. Ya dadi spontan. Ya ya, wong nak wali mesti spontan iku kuwatir nak wong ku percaya ikhtiarnya sendiri. Ah, mulane terus diwaca wal takum iku mati terus tambahi wa astaiununa billah alam asal. Lah wong murid sing gelar-gelar terus di tulis ora ono master. Kan enggak mau mengkonfirmasi kemana coba. Wong enggak ada napa?
Kalau sekarang kan enggak, berhubung ada master mushaf, ada master apa-apa kan enggak ada kiai gloyor. Wah, itu mesti zaman setoran ya, semua. Gobloknya diterusnya nganti dadi apa? Ya ora wong ya tau lali jare kancane ora mule dhisik mondok ya wis ngono. Sering ngene kono kiai maca kitab salah, santri kan khusnudzon ya jenenge wong ya tau salah. Jare kancane ora wis mule dhisik. Kena kanca rusak wae. Mulane akeh wong dadi kiai iku ngenteni tuwek wae. Nek kanca angkatane bar kabeh. Lan cara mbamun kiai top iku kenom. Mergo kancane jek uripe wani dadi ana kiai pede. Cara casarang rogos bak kiai ora janggal. Dadi kiai ku ukuran top ku kenom. Kancane sing roh kertune ora janggal. Nek kowe ngenteni ora tuwek. Kanca angkatan tek terus plengaan wah wis ra ono. Mosok dadi kiai ngenteni. Saksi kebodohane mati kabeh lagi dadi apa? Ya dadi kira-kira ngono. Ya dadi ditambahi wa yastairuna billah alama masuk. Sekolah dawuh sapa Amrun Imam Amr melane ngendikane fama adri akanat qiraatahu am fassara. Fama adri mongko ora ngerti ingsun akanat ana topo hadil qiraah iku qiraatahu wa wasani Ibnu Zubair utawa wasani Ibnu Abbas sesuai konteksnya am fassara utawa lagi nafsiri sapa Abdullah bin Zubair utawa Ibnu Abbas. Ini kan wonten Ibnu Zubair wonten Ibnu. Jadi murid-muridnya ngendikan, saya tidak tahu apa gaya qiraah beliau begitu, apa beliau sedang menafsirkan. Nah, setelah era modern, terkonfirmasi bahwa semua itu hanya tafsir. Paham ya? Tapi zaman itu kan muridnya ragu. Mulanya ngendikan, fama adri akanat qiraatahu amfasa. Ya macane nasab mau nggih akanat ana ta ana apa hadil qiraah iku qiraatahu minangka wacanane Abdul bin Zubair amfasara ta lagi nafsiri sama Abdul bin. Nah, kemudian saya tidak tahu. Ya kok mau lo contoh paling gampang Abdullah bin Mas'ud. Ikuti Abdullah bin Mas'ud kan candalem. Di antara candaleme Nabi kan jeneng Abdullah bin Mas'ud. Beliau digelar Sahibuna Ali Rasulillah. Jadi bagian beton apa? Sandal kan candalem beliau kan masyhur ana Anas bin Malik, ana Abdullah bin Mas'ud, ada Barirah yang putri itu, ada Mistah, ada banyak lah candaleme Nabi. Cuma sing masyhur kan sing paling masyhur sama Anas sih. Tapi sebenarnya banyak. Nah, oke, masyhurnya romok sithik ya ribet kan nerangno kuwi. Nah aku kok nyebut lima ya iso umpamane ngerti tenan. Candaleme Nabi ku akeh. Ya ono sing putri, ono sing ya, kan enggak mungkin semuanya ditangani lelaki, juga enggak mungkin semuanya ditangani apa perempuan. Lah iku kan kenangane Abdul bin Mas'ud tiap Rasulullah kepanggil Sayyid Hasan Husain iku di nyun sewu cara Jawa dipegang kepalane terus uizukuma ngene-ngene sekita lindungi be iki. Nah terus beliau ngira Mu'awidzatin itu dungo perlindungan tolak bala sehingga beliau tidak menyertakan Mu'awidzatin di mushafnya bareng Gweger terkonfirmasi era Sayyidina Utsman masyhur kan beliau kan di Irak hidupnya di Kufah dipanggil be Utsman dipanggil be Ali. Nah, ketika dipanggil kenapa kamu tidak menyertakan itu di mushaf Anda? Oh kenangan saya begini itu inama ta'awadha bihima Hasanan wa Husainan itu Nabi mentawuti Hasan dan Husain. Terus akhirnya diterangno banyak sahabat lah masyhur semarojaan. Kemudian dia beliau mencabut pendapatnya. Terus akhirnya oh jebule Quran sing digo donga, ora kok donga yang tidak Quran. Paham ya? Akhirnya terkonfirmasi iku jebule Quran yang dipakai doa bukan doa yang tidak Quran. Berarti yo kabeh yo ono prosese. Terus kowe karek ngampal wong-wong mbok semaan terus bathi iku kowe iku. Bocah kok ora karu-karuan. Ya kadang badi kadang ora maksudnya. Kena aku pengen mesti badi donya akhirat tak ijazahi nak gelem. Gelem ya? Turun. Dewe bapak kula, Kiai Nur Salim. Kena aku pengen semaan niku gak adol Quran. Iku sregep deres. Sregep deres dadi ngono nak diundang wong minangka genti tempat deres. Lah ora tau deres bareng dibayari 200.000 terus deres sedina. Berarti deresem krana order apa krana deres? Enggak iki ora ngenyek niat cerita. Lah tapi nak kowe deres terus pangeran mo. Oh Hamdani wingi deres ning Pondok Damaran, saiki deres ning Kaji Sopo. Kan ngono tok. Pindah nggon apa? Tapi ora tau deres bareng diorder kok. Lah krana apa? Li ayi saen.
Ya lisae nazim. Malah aku ngaji ngene iki seneng. Aku ngaji paling seneng ngaji ngene iki. Tak koki santriku, bar subuh aku ngaji, bar dhuwur ngaji bareng insyaallah. Jadi nak kapan-kapan diundang wong, tapi undang aku haram loh. Nak gak pernah sepul haram, haram gede. Ya, iku kan terus pangeran bahak iku ngaji bedinane yo. Cuma pindah gon. Lah ki kiai ra tau ngaji, bareng ono kaji suga sing ngekek iso nadim terus. Ngaji yo konangan le dul-dul. Malaikat ora goblok yo konangan. Ada apa kok mau ngaji? Nak malaikatnya rotok sentimen, kok semangat sekali. Perkoro, tobat yo. Wirida anak neng omah gremeng, bareng diundang istiqosah semah. Wiridane puasa semangat. Lagu mesti pertanyaannya malaikat kan, ya sing rotok sentimen. Li aji saya, tapi tak jamin malaikat Jibril Mikail gak tak. Ati gede, Jibril Mikail papan atas. Tapi nak kowe ning omah ya wiridan, talazzud billah. Wis ning omah ya wiridan, ya Allah antal qadir, antal alim, al muhit, ar rabbus, syahid fa'alul lima. Bar subuh yang malam pangeran subhanallah, antallah la ilaha illa anta rahman rahim maca. Suatu saat ana kaji suge pindah omah kon maca asmaul husna, ya macane jare pangeran ya. Hadza zakaroni fi baiti. Iki biasa eling ning omahe, saiki eling ning fi baiti kaji. Ya normal ae penilaian. Tapi nak rata wiridan baru subuh turu ngopi rokokan mendengar berita sepak bola berbulan-bulan bertahun-tahun kelakuan ini suatu saat bareng honor arjunan wiridan kok semangat. Tapi aku yakin, hakul yakin tetep dekne ku diganjar pangeran. Cara aku ngergani sing order mosok diorder gak semangat kan ya. Jadi rumangsaku ya ben halal itu malah kudu semangat. Semangat. Mulai malah lucu kan. Wis dientuk saya nazim kok gak. Ya misalnya dudang penantenan terus wiridan mbek angop. Ya apa sangop. Bari kukur-kukur kan yo. Ngono sing di omah sentimen kurangi amplope ya ribet. Mergo ora sesuai apa jenenge estimasi ya apa? Apa? Ekspektasi. Aduh ribet ya zaman akhir wis ribet. Iku dhewe badolare, badolare yen ngijasi bapak. Nur nak kowe kepengin semaan iku ora pati kakehan hisabe pangeran. Kowe iku sering deres. Dene nak diundang wong mok genti. Nggih. Kaya kula niku, kula kan jarang diundang wong. Nggih mboten purun. Haram kok nek ora pernah sepuh ngundang. Haram akbar. Ya karena gak dipilihan, kowe ngundang aku artinya aku ninggal ngaji ning pondokku. Wis jelas iku, iki hukum permanen ya iso. Kecuali aku kaya nganggur, kaya ngundang gak apa-apa. Sangka nganggur di pekerjaan, aku ora kaya nganggur. Ya yang ngundang sing nganggur. Ngundang sing nganggur susah apa sih. Meskipun rambut kaya itu kan. Tapi kan ya murah kan apa? Oh, 1 juta yang sewakai dan ya. Masa kaya? Rong atas sudah cukup. Masa kaya, masa kaya. Ya wis ra usah. Kula aja eling dhewe Mbah Mun. Mbah Mun ngijazahi kula ki ngoten. Wong iku nak ngaji mek santri sing tenanan. Mergo iku sing ikhlas. Lah kok kadang-kadang nak diundang pengajian iku pangeran rapati iskal. Wis ana niati mergawe lah kanggo ngurmat santri jare Mbah Mun. Cara kula njenengan ngoten. Orang itu kan nopo nggih? Kan yo lucu wae kan. Misalnya kira tau ngaji, bareng diundang wong suga, sing salam tempelnya gede, ngaji semangat, kan lucu aja, jari malaikat sini langit kan guyu aja. Wingi ngaji, mbak santri ini wong apa ngop. Nanti santri ini keturun, bergolain rangno gak mutu. Bareng diundang kok semangat, ya, sound systemnya wabi, sing hadir. Pemenang sing hadir muslimat fatayat, misalnya, wah, rada ribet kepala. Ya maksudnya nak malaikat sing sentimen, kan takok li ayi saya. Tapi nak Jibril Mikail aku tak jamin gak iso. Oh, atine jembar iso sutis. Tenang awam. Tenang wis. Ati gedhe lah. Kulo setuju mek Imam Qurtubi. Kulo mung kene janggal. Imam Qurtubi tak takoni top tenan. Maksudnya beliau kan ngerti lah, malaikat Jibril itu malaikat sing gak pernah memulai tanya sama Allah. Beliau bahkan yang gak masuk akal pun anggere Allah sing ngutus langsung. Saya beri contoh betapa Jibril itu malaikat yang luar biasa.
Malaikat Jibril itu kangen sekali sama Rasulullah, kangen sekangen-kangennya. Dan beliau enggak terima Rasulullah diperlakukan seperti itu oleh kafir Nawaku. Kuangen, sampai nangis, cara boleh dibahasakan Nabi kuangen. Karena banyak masalah, kemudian enggak dihibur oleh sinten Jibril. Jadi Nabi yo banget kangennya, Malaikat Jibril banget kangen. Tapi karena ini malaikat yang sangat beretika, jenenge ketua. Matur yo rawani, memulai ngendikan yo rawani. Walhasil singkat cerita, Malaikat Jibril rawuh ketika diutus Allah setelah 40 hari, wakilah sampai berapa bulan, sause fatar al-wahyu, Malaikat Jibril turun. Nabi senangnya bukan main, karena masih amul hazan, atau amul huzan. Ya, seorang ini mulai moco. Kalau nak moco pimpin doang yang jarak, siji jaga ini nak kue salah. Nomor loro ben kue ku malian bil lughat, ben kue ku rodok di kekayaan apa? Lughat. Karena aku nak moco amul huzan, bu amul hazan. Kau Quran itu mengulang dua kali. Minal husni fahuwa kadim, sing sitok hazanan. Allah ya, jadi masternya di Quran dipakai dua kali. Minal husni, yang satu apa? Hazanan. Aku tak pikir, dan aku kayak profesional pada aku. Jadi orang baca kitab mimpi doa biasa. Semaling nyoran, kadung kitabnya karokatan. Wah, gak dipilihan aku. Nanti karokatan apa macam mana? Babul Hazan atau Babul Husni. Ya, si bebo pinter aja, tapi ya orang tak pinter tenan gitu. Akhirnya Jibril turun. Walhasil ditakoki Kanjeng Nabi. Ma yamna'uka anta zurona aktsara mimma tazurun. Kamane? Susahnya apa sih kamu sering-sering sini? Saya ini kan rindu, banyak problem karena awal-awal Nabi dados Nabi kan banyak musuh, terus Sayyidah Khadijah wafat, Abu Thalib wafat kan rindunya Nabi kan pada Malaikat Jibril. Masyhur Malaikat Jibril, saya bisa apa? Kalau enggak ada tugas saya bisa apa? Akhirnya jadi asbab nuzul wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina. Ya aku ya ora iso slonang-slonang medun ning bumi nek ora diutus. Lha iku kok cara awamul malaikat. Gusti, kula kok tengok-tengok ae ta mriki. Mboten enten SPJ ta napa jalan. Artinya gak mungkin bangsa protes iku akabirul. Ngono lho maksudnya. Dong ya. Jadi kabeh ku yo ana aturane. Mulane gara ana cerita malaikat kok rodok sentimen. Tak jamin iku gak akabirul malaikat. Ya mau sing golongane mau. Mosok ana melok ngaji golek kancane bareng Allah maklumat semuanya dapat rahmat. Gusti, tenane. Inna fi rajulan khata'an iku wonten tiyang sing mriku. Mboten niat ngaji. Mriki HP ini dibeto kancane, adosi opo piye. Pokoke wonten niat apa? Masyhur terus Allah jawab, humul qaumu la yasqa bihim jalisu. Orang-orang ngaji gini itu satu komunitas yang siapapun ikut gak ngarah celaka. Wes ah niate hiburan lah, wedi bojol lah. Timbang ning omah nganggur lah, serak karo-karuan. Lah niate kan ini kan ana sing niate bener. Timbang maca kitab kangelan, mendingan kurang ana Gus Bak ora usah mikir. Ya ora usah kurang ajar kono. Aku yakin semua wong Islam seneng Quran, seneng tafsir. Timbang maca dhewe kangelan, mburono aku kan brangkalno cara Jawa. Gayane takdim tapi praktek iku brangkalno. Aku ro kelakuanmu iku ro. Ya tapi aku kan kepengin niru akabirul malaikat. Jadi ya serau di pikiran ngono. Ayo Gus Nugroho sampeyan. Mergo kowe ngaji darane golek ilmu yo ra entuk-entuk. Jajal, ayo buktine apa nek kowe bar golek terus entuk. Ayo bar ngaji kita waca bar asar kok ayo sorogan. Bener sak lempir sak juta. Rong lempir rong juta. Piye ta? Melo. Nak salah dendane 5 juta ayo. Ayo apa milih bar bubar biasa kok biasane? Bubar itu? Ayo ora wani to. Ora lah. Ngaji hiburane diantem ngono kan. Lho nak zaman aku ngaji Mbah Mun ro ngaji wae kon maca iso. Ya mergo nyen ngaji tenan. Dewe Mbah Mun kena ngaji sinau se. Dadi Mbah Mun maos iku kula wis iso, manjane selatian. Kadang ngene terusno. Lho kula mboten sombong riyen, satu kelas saja sing nyucup kula ono separo kelas. Padahal kanca sak umur bae. Teng sarang kanca teng kelas. Gara-gara niku wangger kan maca
kon terusno. Sing sering mungkin macan kula. Ya pertama diseleksi, sesuai akeh sing bulet ya akhire sing langganan kula kene. Akhire separuh dari mereka anggap kurun gurune. Muga sing maca terus ya. Padahal tak wawur mon kula. Ya tapi ngawure wong iso kan beda mek. Ya mau supir wis profi, supir B2 untuk ngawur wis selamat. Kowe latihan hati-hati wae. Ya ampun. Kaya wong sing ahli wiridan ngawur lah bener ya. Kaya spesial Yasin ngono wis bener. Kok de konjo spesial manakib. Wah iku wis. Cocokan. Ki manakib pun ndi iso? Ya 100.000 kene sing belah jare larang. DP-ne 200.000. Nak kapal alang disusuli 2 juta. Waduh, ono manakib belah mek desa iku ono regane beda jare. Aduh ribet. Ya, jadi paham ya. Terus niki cerita. Kowe kudu yakin, hakul yakin, Quran yang ada di kita, sing yang terbaik, mutawa. Nah, cerita-cerita ngene iki analisisnya koyok sing tak omongno mau. Sebetulnya Quran tidak pernah rubah dan tidak akan pernah rubah. Tapi jenenge murid wong akeh. Sebetulnya gurune niat ngendikan tafsir dilebok. No. Kenapa ya? Karena dulu tidak ada Quran master, no? Paham ya? Jadi Ibnu Abbas ngendikan fi mawasimil haji dikira Quran. Paham ya? Saat bin Abi Waqqas ngendikan min umben yo dikira Quran. Nah itu akhirnya ditulis ning catatan kaki ning kitabe di digowo mulai. Menawa yo diapalno nggo ngimami bareng. Lah yo ribet kan terus muridnya koyo kue-kue kan terus ribet gak? Ribet. Nah tapi akhirnya terkonver masih. Mulane ngendikane murid-muride fama adri akanat qiraata am fassar. Akhraja ngetokne hadis sapa Said bin Mansur wa akhraja Ibnu Ambari wa jazama bi annahu tafsirun. Wa akhraja an Hasan annahu kana yaqra'u wa imminkum ila waridha. Wa imminkum ra'ana ta sira kabeh ila waridha kecuali ngliwati neraka. Wis macane ngono Hasan Hasan Basri. Terus dia ngendikan al-wurud adukhul. Al-wurud te maknane wurud adukhul mlebu. Lah bolak-balik santrine sing gloyor al-wurud adukhul dilebokno. Dadi nak ngimami ya piye? Illa waridha terus al-wurud ya kacau kan bisa. Mulane di murid goblok Amit, Amit rut-rut. Lagi-lagi masalahnya enggak ada master. Tapi nak saiki misalnya kayak ngaji kiai terus muni al-wurud at-tukhul wa intalughati kada wa fil kamus kada. Mbok kiyene royal koyo apa ke tenang ae tetep ora bolepokno ning Quran. Paham ya? Enak santri saiki kan ngono, tapi yo tetep ae akeh sing goblok masyaallah, Mas Amit Amit tenan. Kudune pinter saiki. Kan perangkatnya lebih lengkap. Kudune. Tapi kita ayo jolah sakit. Gak usah nyanyi wong dhisik gak sopan no. Kayak kancaku. Kowe roh Gus babe aku goblok. Kena apa? Tawaduk. Mbah Munus pinter kok aku pinter sangane kok gak sopan. Nyanyi guruku gak apik. Pak ya padune goblok itu dari nentok ya alasan no. Tawaduk. Nanti saya kis boyong ini jadi kiai. Niku nak ana masalah mesti telepon kula. Gus niki wonten masalah Gus. Sakjane kula nggih saged jawab, tapi tanglet kersane kula tetep tawadhu. Ora ngajar kene. Padahal asline ora iso tenan, Den. Tapi mulai mondok nganti saiki rong tau nek ning aku goblok. Urung tau. Mbok kapan tak mempermalukan depan umum. Tapi kan yo haram mempermalukan orang kan. Tiap takok jek mengko dime ngono, Den. Sakjane kula saged Gus, tapi tetep langklet nggih jaga tawadhu kula. Saiki guys kiai ora usah tawaduk boten Gus tawaduk hukum permanen. Cek santri kayak kiai ya tetep kudu. Urung tahu ngakoni nak goblok urung tahu. Tahu apa maca muin ana lafat ra iso. Ya takok Gus nonton ter sampe nonton lafat ngene terus pundi. Iki ngono terusane sakjane kula nggih saged. Tapi kersane tetep tawaduk. Tak kerjene. Tapi nak ketemu aku yo nyucuk. Padahal kancaku sak kelas. Yo nyucuk. Yo diwolak-walik koyo nganggur ngono. Cek tawaduk. Tesel Gus tesel nyucuk ngono. So anakne swarga ki ora sawon, nang neraka ae tawaduk. Ora lek Gus nek aku melok lah. Cuma engko kok guri-guri wae. Yo ana wong ngene wong akeh. Ribet. Qala Ibnu al-Ambari qauluhu al-wurud ad-dukhulu tafsirun tafsir minal Hasan sang Imam Hasan Hasan al-Basri li makna wurud maing maknane wurud tapi wa ghala tolan salah fi fi tafsir sapa badurwati sebagiannya sing riwayatno murid-muride fal haqa mongko nglebokno al haqa maknane menu il haqu menyertakan jar kudu sapa maknane il haqa
Hakau nyertakno iku. Apa? Madakno, tapi ning kene madakno gak pas. Oh. Menyertakan. Dadi ndekne iku salah, kemudian lafat itu disertakan di mushafnya apa? Nyusul apa? Apa? Nyisipno ya. Tapi ilhaq mana? Nak mulhaq ning bab nak sorab kan tidak sama dipaksakan. Sama. Kaya nenggone nahwu kan ngono, misale lafat yang sebetulnya tidak mudzakkar salim tapi dipaksakan sama. Misale ulhiqa wa babuhu ulhiqa wa ahluna ulwa alamuna iliuna. Lah ning kene gak jong gak iso tapi manane padha nak seneng iki lho. Mane dielokno apa? Ah dielokno ya napa? Dadi alwurud adduhul terus wa ghalata lan salah fihi ing dalam iki sapa badurwat bagian wat fa alhaqa mongko ngelokno sapa badurwat hu ing lafat alwurud adduhul dielokno bi mushafihi ing mushafe wong iku fa dzanna mongko nyangka sapa man wong ja akang teka semoan badau badha hadza annahu sak temne iki alwurud adduhul iku minal ayati saking la wa wa ta'al amrul haq ayo maknane sing bener ora yo wa wa ta'al amrul isi lagi zaman ngaji ya wae kiai-kiai sarang kiai kudus kabeh padha namane seperti ini maknane bahwa ta'al amrul haq sak mestine kuwi lais ora ana apa alamrul haq iku kadzalika annahu minal qur'an bal huwa bal ta'al urut adduhul tafsirun tafsir yo pinter ta sesuk tambihatun mon wis do pinter yo. Ini doa ana beb kersane doro tok pinter beb. Bulat-bulat sithik ra apa-apa sanjen zaman akhir. Manjen al-insan makhlul khata. Manisan. Yo ana kan jauh salah bangga. Kowe salah kok bangga? Sadaqa Rasulullah al-insan makhlul khata. Ya mau ngawas hadis kedap lawa di rungokno mawon kersane entuk barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haddatsani kula waswasan. Nggih kula sukani mukadimah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasib sampeyan dadi muridku, aku dadi gurumu sing ra jelas ngene iki padha ra jelas e lah. Iku kabeh ditulis ning Allah. Mahfud. Mulane wong go ngilangi sombong gampang. Misale kowe alim. Ternyata alim Anda sudah direncanakan Tuhan. Jadi tidak ada hubungannya dengan ikhtiar Anda. Kowe didesain goblok ya ora usah nyesal, itu sesuai rencana Tuhan. Kiaimu rasa nyesal, jadi yo keliru. Soalnya ma asobah musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabruha in adzalika ala wahi yasir likaila taqsu ala ma fatakum wala tafrahu bima. Jadi guys ditulis di pengiran sebenarnya nasib pemiku ngaji baha bar buhur terus ngajimu ya semua niat hiburan ra paham mesti tulis terus ya akhirnya ra paham tenan wong tulisane pancen ngono. Lah nek paham berarti melanggar rencana. Ya terus ditulis. Engkok suwe-suwe paham. Bar sekian tahun. Nah, terus terus bariku laline. Nah, iki wis ana. Nah, makanya kan ana wong Mu'tazilah. Iki cerita ini yang ngarang Sahih Muslim. Orang Qadariyah, orang Mu'tazilah iku gak terima. Gak terimane iku perilaku nek ditulis lalu kenapa disalahkan? Saya ulang lagi, nak kabeh wis ditulis nek kodok kodar, kenapa manusia di terjawab ahli sunnah. Lah fakifa bi ilmihi ta'ala. Lalu kalau ndak tahu bagaimana dengan ilmune Allah Ta'ala? Masa Allah ilmune terlambat. Masa misalnya Allah ngerti nak hamdan iki gagal ngenteni terjadi kan lucu. Allah iku zat sing alimun bi kulli syai' ma kana wa ma sayakun. Allah itu pasti tahu apa yang terjadi dan yang akan. Mosok ngenteni terjadine kan berarti Allah ilmune terlambat. Maksudnya ngene lho kula warai, kowe iman mek kodok kodar niati wae muji Allah Taala, muji nak ilmune Allah Taala iku makana wa masayakun. Paham ya? Clear ya? Kowe ora usah mikir nasibmu. Lah nek kabeh kersane Allah kena apa aku dihisap. Kowe iku ora penting dihisap ora mlebu neraka ora penting, neraka ya ora. Ya wis pokoke ora ya wis biasa wae kowe makhluk. Yang perlu kita pertimbangkan, nek darane Allah ngertine sakwise terjadi, berarti Allah iku ilmune terlambat. Kita gak rido. Nek ana wong nyifati Allah, ilmune iku terlambat. Makanya yang kita paksakan di hati kita, qodok qodaru ibaraton an ilmihi ta'ala. Pokoke darane qodok qodaru Allah wis pirsa sedurunge apa iku terjadi. Wis iku wis paling gampang. Ki ora usah mikir, anak kabeh ditulis qodok qodar aku goblok, aku diutang ora iso nyaur. Lah apa kok disalahno pangeran?
ora penting, kowe kabeh ora penting. Jenenge makhluk itu tetap ora penting. Sing penting ki bangga di pangeran sing ya'lamu kullah, di pangeran sing pirsa apa yang akan terjadi. Masyhur debat-debat ahli sunnah wal jamaah. Ya, dados kodok kodaru lebih analisis sebagai persane Allah Subhanahu wa ta'ala. Walhasil pikiran Mu'tazilah dan Qadariyah yang salah tadi beredar di era tabi'in. Terus ngendikane tabi'in tadi fantolak tu ana wa Humaid bin Abdurrahman al-Khimyari hajaini au mu'tamira ini. Terus kita debat kemudian kita haji atau umrah. Fakulna laulaki na ahadan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Untuk melerai debat itu kita berjanji mau mencari sahabat ketika haji. Walhasil singkat cerita akhirnya ketemu Abdul bin Umar, ketemu mereka terus akhirnya saya tanya, ya, kula matur qad dhahara kibalana nasun yaqra'un al-Qur'an wa yatafakkarun al-ilma wa dzakara min sya'nihim annahum yasumuna an la qadara wa annal amra unufun. Abdul bin Umar saya ini punya tonggo, punya komunitas yang sekarang cara berpikir bahwa qada qadar itu tidak ada. Bahwa sesuatu dimulai dari sekarang bukan sesuai rencana Tuhan. Apa dawai Abdul bin Umar? Akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum buru'a'u minni. Tandani ya, wong-wong uniku imane rasa. Kudu iman bek kodok, kudar. Law anna li ahadi misla uhudin zahaban fa'anfaqohu maka bilawahu minhu hatta yu'mina bil kudar. Wesa, wong uniku misalnya ngamali sundur langit lah rabakal ditompo Allah nganti iman bek kodok. Karena kalau kamu udah iman bek kodok kodar, artinya kue darani ilmu ni Allah Ta'ala aku terlambat. Paham ya? Wong kue sing manusa wae ngerti nak cacili iku berangkang sik, bariku melaku, bariku melayu, bariku roh duwe, tua-tua roh rondo, wong kue wae roh. Lah yo kue manusa wae roh sing ape? Lah iya artine ngene lho. Kowe tak warai dadi wali. Maksudnya iku kowe iman mbek kodok kodari ora usah, ora penting mikir manusa ora penting misale. Kalau begini kenapa ada kisah padahal kabeh ditulis kodok kodar. Berarti kamu menyimpulkan ilmu ne Allah Taala mbok padakno makhluk iku keliru. Kowe muji wae ning pangeran, Allah iku Rabbuna wa huwa ya'lamu kulla syai' alimun bima kana wa bima sayakun. Wis sing mbok puji ku pangeran wae, kenapa ben parek pangeran. Parek pangeran iso wali iku gamono angel temen. Jadi kowe muji pangeran. Kulo nggih gak ada gejolak ngoten ya sama dengan sampean. Cuma aku iso nyelesekno kowe ora ngono. Lu setan bolak-balik ngridu kulo. Kalau semua dikodok kodar kenapa orang kafir di sisa wong te. Ya sembah iku ora penting makhluk. Sementing kang duwe pangeran sing ya alamu qabla kulli syai. Di pangeran sing sedurunge terjadi wis pir. So. Keren, maksudnya di pangeran sing ngono iku keren, hebat. Tibang kowe bayangno pangeran pirsane setelah gak aku gak seneng di pangeran goblok. Lah iku kemenangane wong Islam ning gone setan. Mulane Abdul bin Umar keras, wong sing pikirane ngono iku kandhane. Apik kok koyo apa ora ditampa pangeran hatta yu'mina bil qadar. Nah, terus akhirnya guru-guru kita ngelebokno iman mbek kodok qadar iku rukun Islam, rukun iman keberapa? 6. Jadi sebetulnya itu selain koriwayat hadis, itu konstruksi besar khairihi wa syarrihi minam. Nah, terus akhirnya setelah logika yang dibangun Abdul bin Umar, terus beliau ngriwayatno hadis al-Islam saat terusnya, terus akhirnya Nabi juga akhirnya ngendikan watu mina bil qadar khairihi wasyar. Ini penting ngaji ngaten iki penting supados jenengan ngerti bahwa wong brengkel ora zaman nemtok. Zaman sahabat wis ora rasane dibrengkeli tabiin. Padahal zaman periode emas. Sahabat wae menangi Nabi yo dibrengkeli tabiin. Tenane bareng diterangno yo. Corong itu sekolah ini kayaknya rata unggah no yakin. Ya jadi kena kepengen para pangeran. Makhluk itu, makhluk ya makhluk, kowe jenis makhluk. Kowe juga geman kejanggalan khas makhluk itu ganggu kudroya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya mau misalnya, lah anak kabis ditulis ini pangeran, lah apa ada kisah. Orang usah ngono kowe itu rapente. Sementing kowe berpikir Allah ya wajar, ya saduni Allah pangeran ngerti apa wae sedurunge terjadi. Nak muni ngono kan luwih gampang, mergo sing mbok puji iku apa? Paham? Wis ngono ae, wis pokoke kulillah sumadzarhum fi khodim ya lapun wis pangeran wis liyane buan penusang jembale karmo. Lha pancen ngono cara pangeran ngono, sing ngadepi donya kulillah wis Muhammad kowe iku muni Allah.
summa dharhum fi khawdihim. Dharhum cara jombar noe, dharhum maknanya bar noe. Kok kalau ini ngaji, diperintah pengiran ngaji wes, kue niatam ikhlas ora buen noe negara barmu. Paham ora buen, ikhlas ora yo buen, manfaat ora yo buen. Angel tuh menerjemah dharhum fi khawdihim apa? Maksudnya wis wong wis kudu mlane akhire ana wiridan mau Allah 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 maksudnya wis. Lha iku carane. Nggih, napa? Carane iman mbek napa? Qada qadar iku anggap ae ibaratun an ilmihi ta'ala fi makana wa fi ma sayakun. Sanggep ae qada qadar iku ngimani bahwa Allah Ta'ala iku pirsa apa sing ter jadi cek sing wis kliwat, cek sing ape ter jadi. Dan ini carane iman ngikuti madhab nopo ahli sunnah nopo wal jamaah. Mulane dewe bangun itu suani iman itu duane aneh. Mergo Allah ngelarang syar, ngelarang elek, tapi kowe kudu iman nak khairihi wa syarihi. Yes iku yes ngono. Yes ora usah mbok bakas, pokoke kita iku bangga di pangeran sing ya'lamu sirra wa akhfa, sing ya'lamu ma kana wa ma sayang.